warahmatullahi wabarakatuh. Nek wong barek yang ngriki, nek jawab cepete ra umum. Nek ngajake belum kapan? Yo, coba Bu. Iki lho, kanca-kanca sing butuh mantu mak-mak. Wonge gandeng, popane, bojone kene. Ayo nek sing minat kok dan hubungi Mbak Nuno. Tonton sampai habis ya, kita takok-takok karo Mas. Mas namanya sinten? Mas Arif. Mas Arif. Saking pundi Mas? Saking Juwono. Lho tanggane nek. Iya. Aduh apa jarak jualan? Ya. Pirang jam? Oh, setengah jam. Setengah jam. Berarti jek tanggone mengo. Iya, tanggone. Kowe rek tuku mobil saka kene lho Mas, sapa to? TikTok. Wis suwi lho to. Gepona. Kok lagi rene. Oh, dana badana. Jaluk pae. Tenang, Pak E lagi makarya. Pae lagi makarya. Mas Arif ki wonge dhuwur. Ngerti nek Mbak Nuno jejeran kaya angka 10. Tekan kene sedeng ora Mas? Ya Coba coba. mobil ya seneng aku. Heeh ngono. Ora. Nah menawa susah kan. Ora kok susah iki. Iki lho tuku mobil iki mbok nyenengno sapa? Ya mbokno, Mas. Loh, ane kudu bodoh kok Mas Bono. Bocah gledreh ya ngene iki, Mak. Ya golek sing akeh kabeh. Diadahi kabeh cewek-cewek ngono kan. Ngono. Mana kayak greh. Ora apa-apa, kemocok ngegrep lah ora apa-apa kok. Grep iki super istimewa. Fortuner VRZ wedi tupane enak kaya kapal pesiar. Mas, nek pelayanan baru lu ngono sing Rene sae Rama. wis ngono wae. Yo wis ngono wae akeh-akeh apa. Durung nikah ya ngono ya. Dadi ngomongnya simpel, padet wis ra apa-apa. Sing penting padha barokah. Amin. Nah, lagi langsung mulai apa tadi? Langsung bali to. Langsung mulai. Mobilnya dibancani ya ngoten aku. Wah, ya masuk. Mas Arif tinggal langsung Bali, hari yang dibacai. Ini mau pas dinane kok ya. Alhamdulillah. Sulane nang kancane Mas. Apa sejenenge sing Balan Jaya Motor. ayo siarat kanggo kanca-kanca sing golek mobil. Siap. Ayo ora. Ayo Balan kanca-kanca. Jaya Motor. Jual beli mobil bekas berkualitas. Nah, monggo teko rene. Nek Mas Arif iki ya, renene mau karo Pak SD. Tapi wong dhewe sing legan wis direview sing legan nah. Ndak payu. Jadi kanca-kanca nek kepengin rene iki bukae Mbak Nuno iki dari jam 8 sampai jam 5 sore. Pas depan Balai Desa Ketanen. Gone iki pinggir ratan, ruame, monggo do mampir. Dene iki saka bian tes kredit tukar tambah tes tempo tanpa bunga. Nek Mas Arif aja ditakoki, cash keras duit ora Keras. keras. Kita ora mbok apa Mas? Yo aku kawin to. Oh iya. Durung kawin wis disiapi. Apa mbok lamaran? Mboten nak lamaran sing anyar ra sesuk Bu mendete. Lamaran. Atiku kok loro lho. Mas ngono ae kan. Dia iki kok karo Mas Arif tekan Didi. Oke. Matur suwun. Nah, ini keluarga dari Mas Arif. Juwana mau pulang. Kita doakan selamat sampai tujuan. Cari berkah ya, Mas. Nggih. Tambah di sini. Amin. Sukses selalu. Amin. Apa sedikarepno iki lho. Mas Arif dijobe urip sing Amin. penting awake sehat. Padungane Mas. Muga-muga Balan Jaya Motor sukses. Amin. Tambah rezekine tambah lancar. Amin. Anake tau ora. Aku sing disalami. Muga-muga rezekine lancar, tambah anake. Mas Arif. Wes Mas Arif Bali iki wis padha dongane. Lancar-lancar. Sah ya ikhlas ya. Awet. Pandungane ya, Pak. Aja lali mau nek ngentas. Ya. Apa ngene iku mau buke ora ngentas dingene? Apa mau Bu ngene iku? Panen. Ya, kok gue brondol. Aku langsung
semua ya. Awas semua. Sama Mbak. Siap. Iya. Jual Fortuner VRZ TRD Sportivo mabur tanggane neh. Juana juragan iwak iki. Wapike ngene, mobile putih skin kenana yo kocok-kocok sing buta mobil ndang teko ning showroom Pahela. Buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5 sore. Wes pokoke kudune ndang sacet. Matur suwun dilarisi sore-sore. Karo pake. Wape istimewa. Kok sing keterno nggo brodol iki, Pak. Dipake. Suwan ya, Mi. Oh, dua gak giateng. Sesuai. Bos Pak. Kapal pesiar tuh bare penake pol. Matur suwun ya Allah, wis berkah. Nah, iki sampai Mbak Nunung itu depan Balai Desa Persis Ketanen. Awas, awas. Allah. Sek. Ya, suwun, Pak. Oh, dia wae ngono. Dalane Mbak Nunung rame ya, iki pinggiratan pas ya. Moga sing kepengin mampir yo iso ngopi. Iso jagong yuk dilarisi. Mobilnya wapi-wapi. Kok mau sing lagi teko ana Innova Reborn Solar. Moga. Ya. Ayo moga. Piye kabare TKI ayo dulur rene lho mobil wae iki arep tahun barunan. Ngono wae ya matur suwun.